Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin taghfir biha al-dunub wa tafukku biha al-usub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Fa inna asdaq al-hadith kitabullah wa khair al-hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharr al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa bisanad al-muttasil ila al-imam shaykhina ومربي أرواحنا وكعبة قلوبنا سماحة الأستاذ الإمام مولانا الحبر الكتب الحبيب عبد القادر بن أحمد الفقيه ونجله سماحة الأستاذ الإمام الحافظ المسلم الكتب الدكتور الحبيب عبد الله بن عبد القادر بالفقيه وشيخنا محمد عفيف زبيدي ومعلمنا سندسا ومعلمنا دميتي ومعلمنا عبد الهادي ومعلمنا عبد المؤيد عباس ومعلمنا أحمد شكري زيني وجميع المسايح المسايح المسلسلين إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أكرموا أولادكم أكرم الله يوم القيامة أو كما قال أهو معنى الحديث أما بعد. Hadratul Muhtaramin para habaib, langkung-langkung Al-Habib Syarif Al-Habsyi, panjenenganipun Al-Habib Ali Ridho Al-Habsyi, panjenenganipun Al-Habib Nu'aim Basyaiban, Al-Habib Novel Ali Ridho, dan sedaya habaib. Kita dongaaken para habaib diberikan oleh Allah panjang umur. Amin Allahumma. Sehat wal afiat. Amin Allahumma. Taat fil ibadah. Amin Allahumma. Diberikan rezeki yang luas, halal barakah. Amin Allahumma. Untuk bekal beribadah. Amin Allahumma. Ketiga, keturunan beliau menjadi keturunan yang saleh salihah. Amin Allahumma. Dan apabila meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah, kepada semua para kiai, para asatid, terlebih-lebih pembesar-pembesar gandrung Nabi, terlebih-lebih pada malam hari ini, sahibul bait, sahibul hajah, panjenenganipun Gus Kiai Imran, mugi-mugi mawon napa ingkang dipunniataken, napa ingkang dipun hajataken betul-betul mendapat ridha Allah. Amin Allahumma. Mendapat ridha Rasulullah. Amin Allahumma. Gus Aufa yang dihitankan pada kesempatan malam hari ini yang disyukuri, semoga menjadi anak yang saleh. Amin Allahumma. Berbakti kepada Allah. Amin Allahumma. Berbakti kepada Rasulullah. Amin Allahumma. Berbakti kepada guru-gurunya. Amin Allahumma. Berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin Allahumma. Berhubungan baik dengan siapapun sehingga surga akan menantinya. Amin Allahumma. Dumadang grup rebana gandrung majelis gandrung Nabi niye. Sallu ala Nabi Muhammad.
Mungkin satu tahun kita tidak ketemu, gih. Gara-gara nopo pandemi COVID-19. Kopat. Shallu ala Nabi Muhammad. Tapi semoga saja barokah solawat. Insya Allah virus ini diangkat oleh Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pengen virusnya diangkat. Pengen Purwodadi aman. Pengen Indonesia aman. Ikuti programe Gusti. Ikuti programe Gusti. Pemerintah pun punya program untuk menyelamatkan anak bangsa. Allah pun memiliki program untuk menyelamatkan umat manusia. Apa yang difirmankan oleh Allah di dalam hadis qudsinya sama. Nek pemerintah gawe program untuk menyelamatkan bangsa dari pandemi, satu, memakai mask, menjaga jah, mencuci tah, itu programe pemerintah. Sekarang saya akan menyampaikan program Allah supaya wong Purwodadi selamat, wong Indonesia selamat. Apa program yang diberikan oleh Allah? Sama tiga berdawuh. Wong Indonesia, wong Purwodadi kok gelem lakoni program tiga ini, maka Indonesia aman, Purwodadi aman, per individu manusia yang ada di Indonesia aman. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Hadis ini diriwayatkan Al-Imam Baihaqi. Al-Imam Baihaqi meriwayatkan hadis ini dari Sayyiduna Anas ibn Malik. Sayyiduna Anas ibn Malik mendengar dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Sayyiduna Muhammad langsung kenggene Gusti Allah. Ini tertera di dalam kitab Mukhtarul Ahadis yang dikarang As-Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Di situ dikatakan oleh Nabi barrawuh, Gusti Allah dawuh, inni la ahammu bi ahlil ardi adaban. Sungguh aku mau bermaksud menurunkan adab, mau menurunkan virus, mau menurunkan penyakit kepada penduduk bu. Iki sing ngendikan sapa? Gusti. Tapi ketika Allah melihat wong-wong donya niki nglakoni telu niki, maka Allah pun menggagalkan penurunan penyakit, penurunan virus, penurunan adab, gagal total apabila umat manusia melakukan tiga program pun Gusti. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Napa sing ngendikan Gusti Allah sing ngendikano, fa idza nadartu ila ummari buyuti, ketika aku melihat orang-orang di permukaan bumi memakmurkan masjid, memakmurkan musala, seneng jamaah nok masjid, seneng jamaah nok musala, seneng ngaji nok masjid, seneng ngaji nok musala, ketika rumah-rumah Allah, apakah rumah Allah yang ada di alam dunia, ditegaskan oleh Nabi bahwasanya rumah Allah di alam dunia adalah musol. Ketika masjid musola ramai, diisi pengajian, diisi sholat berjamaah, apa yang difirmankan oleh Allah di dalam hadis qudsinya, saraftul adab anhum, aku akan jauhkan mereka dari adabku. Alhamdulillah. Berarti nek masjid rame, musala rame, virus ra sida met. Virus ra sida met. Shallu ala Nabi Muhammad. Ini saya menyampaikan programe Gusti. Muga-muga jenengan do seneng masjid. Amin Allahumma. Do seneng musala. Amin Allahumma. Majelis taklim Gandrung Nabi seneng jamaah badan. Subuh jamaah. Ngipi. Shallu ala Nabi Muhammad.
Cetai kalau lagi mau, lagi gede-gede malah kau besi sekak dia. Solu ala Nabi Muhammad. Betul betul kursi kan? Kursi, kalau meeting kle, solu ala Nabi Muhammad. Berarti pertama programnya Gusti Allah angger wong senang masjid, senang musola, aman, amin Allahumma. Sing nomor loro fa idza nadartu ilal mutahabin fiya. Di dalam bahasa hadisnya wal mutahabin fiya nalika ana nalika Gusti Allah pirsa wong-wong do kumpul semene kae sing ngumpulno niki amarga ana perasaan cinta karena Gusti jenengan rawat temriki niki karena ada undian PCX tak NMAX. Ana undiane PCX tak NMAX. Tidak ada undian apapun, tidak ada undian PCX, tidak ada undian NMAX, tidak ada undian Innova, tidak ada undian Alphard. Tetapi yang mendatangkan jenengan pada malam hari ini satu, karena kecintaan Anda kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, shallu ala Nabi Muhammad. Uang kok kumpul krono Nabi Muhammad berarti kumpule krono Gusti. Uang nek kumpule krono Gusti Allah. Ketika Allah melihat manusia yang ada di permukaan bumi kumpul kadusnya teniki, yang mengumpulkan mereka tidak lain hanya karena Allah, tidak lain karena kecintaan kepada Rasulullah. Maka apabila perkumpulan ini dasarnya cinta kepada Allah, dasarnya cinta kepada Rasulullah, maka adab tidak jadi diturunkan oleh Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Yang ketiga, wal mustaghfirina bil ashar. Program yang diberikan oleh Allah ketika Allah melihat wong-wong duk dunya niki kok gelem tangi bengi tahat, tangi bengi do maca istiq, maka Allah tidak akan menurunkan bala. Amin Allahumma. Ayo do maca istighfar bareng-bareng karo gandrung. Astaghfirullahal adzim. Ya Allah ampuni hamba-Mu yang dolim. Kok tak wajah-wajah baru ya? Tadi ini. Betul aja. Tak kaya malin nom-nom. Tas wene corona ke melungsungi. Astaghfirullahal adzim. Ayo ta. No. Wes lah. Oh, versi ning kene iki. Ya wes, anu ta ku. Berza. Bertaubat, banyak berdosa.
Nabi Muhammad, kepada yang terhormat Romo Kiai Imron Hakim selaku Sahibul Bait, Sahibul Hajah, yang pada kesempatan malam hari ini syukuran dengan bersolawat kepada Nabi, pembacaan maulid atas khitannya putra beliau Gus Aufa, dengan harapan semoga menjadi generasi yang soleh, amin Allahumma, berbakti kepada orang agar berguna bagi nusa dan bangsa, amin Allahumma. Didongakno Habib pirang, didongakno Kiai pirang, insyaallah kabul, amin Allahumma. Apalagi kalau acara apapun dibacakan maulid, pasti Nabi datang dan mendoakan hajat orang tersebut, amin Allahumma. Amarga sumber keberkahan iki ten gene Nabi. Uang kepengen dadi mulya kudu nyedak karo Kanjeng. Uang kepengen dadi berkah uripe kudu nyedak karo Kanjeng. Uang kepengen sukses dunia akhirat kudu nyedak Kanjeng. Cedak kepengen cedak karo Gusti Allah ya kudu cedak karo Kanjeng. Amarga jenengan kula niki rak menangi Kanjeng Nabi, ya ayo nyedaki para dzurriyatur rasul, ya iku Sayyid, ya iku Habib. Nggih badan. Keturunane Kanjeng Nabi nek jaler diundang Habib utawa Sayyid, nek wedok Syarifah utawa Hubabah. Nek wong Purwodadi ora Syarifah tapi musripah. Bakul sosis. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Gus Aufa ya, tak ceritani. Wong iku nangger seneng karo dzurriyah. Dalam arti senang niku amarga delok niku tetesan darahe Kanjeng. Sampai wonten Kiai Daan Tegal, umuripun meh hampir 100 tahun. Kulon sowan bulan November kemarin 2020. Niku beliau ngendikan, omah niku kok dirawi Habib podo karo dirawi Kanjeng. Berarti acarane Gus Aufa. Acarane Kiai Gebedan, iki nek dirawi Habib-Habib berarti dong acara nek beliau iki dirawi Kanjeng. Makane kowe nek do kawin kok kepengin dirawi Kanjeng Nabi, ngrawuhno gandrung karo Habibe sisan. Gebedan, kepengin ta kowe kawin didongakno Nabi? Pengen ta rak, Duk? Kowe do wis kawin kabeh? Iki prawan kabeh, dek koyok mama. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bon, sumber barokah niku cedak Nabi. Ada sebuah kisah, wonten namine tiyang niku seorang wali besar, naminipun Abdullah bin Ahmad Basaudan. Siapa kang? Abdullah bin Ahmad Basaudan. Beliau adalah salah satu keturunan sahabat Nabi yang bernama Miqdad Al-Kindi. Alhamdulillah. Niki mangke jenengan contoh. Jadi wong niku nek seneng Sayyid, bukan seneng Sayyid iku dong kowe, ya Habib, I love you. Tidak. Ya Habib, nikahi aku. Tidak. Shallu ala Nabi Muhammad. Senang dengan Habib maksudnya
jenengan memandang wajahnya senang karena memandang wajah Habib, mendapatkan pahala seperti memandang wajah Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. An-nadharu ila wajhil alim sadaqah. Melihat wajah orang alim saja sedekah. Alhamdulillah. Naminipun Abdullah Basyaudan. Makanya kini di anak niku juga ada Abdullah. Amarga wekdal niku zamane Syekh Abdullah Basyaudan meh rata-rata nama Abdullah niki dadi wali kabeh. Amin Allahumma. Maka dipun niki saya ceritakan supaya napa? Supaya Gus Aufa niki angsal donganipun para sayyid, angsal donganipun Kanjeng Nabi, sehingga Gus Aufa akan menjadi anak sesuai yang dicita-citakan Gus Imran. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wong kabeh ya kepengin dadi saleh. Kirana. Kewe sunat pun ya nekakno gandrung Nabi. Ya berarti kawin kok ya. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Iki gandrung Nabi wis sunat kabeh. Ya wis. Njenengan wis sunat kabeh? Ya wis. Ora percaya bikin udan Kang. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Mosok ketok semene-mene ra sunat nang lagu gum napa. Dokter nyunati ra nyen mlayu. Habrut-brut. Sallallahu. Ke kelas piro, Gus? Kelas pinten? 3. Alhamdulillah. Ampun botol. Ampun waras. Ampun, alhamdulillah. Sallu. Selu sunat iku hukume wah kanggone wong lanang hukume wajib amarga kanggo bersihno. Wong lanang kok durung sunat berarti jik gowa-gowa. Nah, najis. Amarga nek wong durung sunat niku nek nyuyu mesti ora iso tun. Ana sing kecer. Makanipun beda nek wong wedok hukume sunat niku rena-rena. Ana sing ngarani wajib, ana sing ngarani ora. Amarga tujuane wong wedok sunat beda. Nek wong lanang litangzi untuk membersihkan, untuk mensucikan, untuk menyempurnakan keislaman seseorang laki-laki, tapi nek wong wedok sunat kanggo ngurangi syahwat. Wong wedok nek ora disunati temenan, syahwate gedhe. Syahwate gedhe. Mulane nek ana wong wedok kok senengane babrak-babrak. Iku ya menawa ora. Menawa ora. Tapi wong wedok iku rada repot. Sunate kudune pas. Kepolen ya ora apik. Lho iya Dik, kudune ngep pas. Nek entuke ngetok kedawan ya akhirnya dia menjadi wanita sedingin sal. Mulane wong kowe kok duwe bojo kok kaya ora patek geleman. Iki meno sunate kepolen. Dikadani kok yo. Sallallahu. Nek ke duwe bojo kok anggap nek dulek. Dik, anggap nek cekel ngene. Ayo. Iki berarti sunate pas. Sunate. Wah, temenan kok ngoyok wae berarti ora. Kowe duwe bojo kok anggap nek dulek. Apa no? Apa no? Kaya ora dalwe ngono, kaya ora nglege. Wah iki berarti kepo. Kepal. Muga-muga do pas kabeh sunate. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Syekh Abdul, ayo mau lewat Habibe, minggir do. Jangan ngadangi dalan. Sumini. Sapa ta? Oh Fadl, Fadl. Ya Fadl, sallu ala Nabi Muhammad. Pun alhamdulillah. Pripun badawam? Oh, kula.
Oh, mobilnya Yi Faqih. Supirnya Yi Faqih, monggo mobilnya menghalang-halangi mobilnya Habib. Kalau bisa dijunjung. Kabeh midi do, midi sunat. Lha kabeh midi nilai maksudmu. Reko-reko. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Itu diawasi, Dul. Awasi ku mau. Awas rak balik. Nggih, ngaji kok riwari ngondeloki sunat. Shallu ala Nabi Muhammad. Dadi paham ya? Dadi bocah lanang kok urung sunat, makane calanang nek urung sunat niku nek jaluk gedong maane pas maane salat hukume batal nek cah wedok ora. Tapi ku wektu niku urung ana pempes. Saiki lanang wedok dadi hukume padha gara-gara pem. Ate ora, apa yang pesekesok deh. Orang digenti maane sholat du. Lah walaupun anak wedok jaluk pangku maane ra patek paham dijarno. Jarene lek anak wedok ora batali, iku nek anakmu wedok ra gawa pam. Pempes uyo sekesok deh lebih pangku ra batal. Paham ge? Makanya jenengan di anak wedok kepengen pas soal sholat menjaluk pangku orang batal, pas ajeng sholat pempesnya gam. Insya Allah aman, amin Allahumma. Kira Gus, kok ya pempesan Gus? Semula ini calanang nih durung sunat lebu masjid orang oleh amar gojek gawana. Tetapi yang menjadi permasalahan baru nalika bocah cilik dikongkon Kanjeng Nabi ta'awadu bil khair fa innal khaira bil adah kulinakno anakmu apik amarga apik iku minangka ku cilik kudune diajari kon ring mlebu mes tapi durung su. Nah iki menjadi kendala nek cah cilik diwur cah cilik nduk jaba mesti ora sida jum sarunge dicopot ana sing dadi baja hitam ana sing dadi superman perang per mulane lah duk jero awar paane. Nggih mboten? Amarga insyaallah nek awar paane ora bakal paane dijak perang per. Mosok duk jero masjid, Pak, perang-perangan yo. Tapi nek Gus Auf awar kanca-kancane kan mesti do dadi male baja hitam. Perang-perangan mulane cacilik wis lah duk jero ora apa-apa walaupun durung sunat. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Tinimbang dhe'e sholat duk jaba rusak atau sholat duk jero awar paane tapi iso sholat gen. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Terus wong sunat duk mben iku nek rekoso. Nabi Ibrahim ngleksanakno sunat iku ya rekoso. Nabi Ibrahim pertama kali dikengken sunat Gusti Allah niku umur pinten 18. Nek disunati wong kan ijek mending sunat dhewe. Ngono amun acakan kok iris-iris sensitif ae. Luwarun. Mongono ane kulit sensitif. Ha kena resleting yang gidal-gidal. Heeh ta ora. Lho iku kulit sensi. Kowe ya tau kecepet resleting. Heh. Tau ora? Piye laru? Laru, laru. Iso mak sakit ngono. Kowe ya tau, Guys. Kecepet resleting. Mangke kok nyepit nggih. Ora tahu dah tak kok nyepit jinan. Lah tahu. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim kon sunat tiam. Sunat tiambak ijik mending. Bareng ngono bar Nabi Ibrahim sunat, beliau diutus Gusti Allah kon nyunati umat. Iki sing berat nyunati daploan-daploan. Lek ngene iki iso dibrithak-brithuk kok tak tukano pit lipat. Lek wong tuwa. Akhire Nabi Ibrahim musyawarah karo Ibu Sarah. Piye niki mah carane mah supaya aku iso nyunati wong-wong ngono iki kewajiban. Akhire dung Ibu Sarah dungke cara. Ngene wae ditanggapno gandrung Nabi wae. Ditanggapno gandrung. Alhamdulillah. Ditanggap no gandrung Nabi, lanang wedok kumpul,
Nabi Ibu Saroh nimbali ngabsen ke sitok-sitok. Ngatena. Ngatena mlebu disunati Nabi Ib. Tapi pas rebanane mah ngatena kekitrang bejero. Tapi kan wong-wong rak krungu amarga napa? Terbange dita rak krungu. Bareng sunat langsung kon mulai metumburi. Lek tuh ngarep kan kodok kancane. Dadi Nabi Ibrahim ndok emben nyunati umate diseriki wong sak kampung, diseriki seluruh umatnya. Tapi alhamdulillah jenengan kula kantun nerusno, jenengan kantun leksanakno. Saiki jenengan nyunatno anake kula kancane kiai-kiai rak mekakat pirang. Nggih mboten? Malah do buwuh, ana sing borokok, ana sing bodho. Zamane Nabi Ibrahim dicaci maki para rawuh. Nak udzubillah min. Wekdal niku ku anggere disunati menjero. Jumadi. Dipotol gemboran. Tapi kan anggere gemboran kan gandrung Nabi Muni sih. Dadi sing nduk jero kekitrang ora mu, sing wedok mantuk. Asik ya, asik ya, asik. Ora arti bojone potol kabeh. Sono napa? Potol. Lho padahal kabeh masamu. Masamu nduk ben ana pati rasa ora ah. Saiki diwut ngono ah. Pati rasa lek sampean kan ora lara sih, Gus. Ora lara lah, kadhean ndak lara. Aduk ben ora amuk. Lho, aduk ben obate apa? Pati lamit. Wong aku we pati lamit ya. Ngono jek dicengkal karo apa? Dicengkal karo sepet. Pirang-pirang dina ngomong ini. Nggih mboten? Ngono lawo dok malah blonyok. Sasak iki bar sunat iku peplayon ora ana apa-apa, kira ka? Lho iki mboten. Nduk mben iku mloka mlaku sithik ya gendelen. Abuh sak mboget. Tapi ana apike. Iso guwedi ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ketau gendelen, Kang? Ketau gendelen. Nate gendelen. Mboten. Cilik berarti. Ora tau gedelen kok. Mulane atok gedelno, Gus, gedelno wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, ditabu terus sik marem para Kamerun. Kamerun. Kamerun sidenan Nabi. Oh.
kekuatan sing lanang roro em. Ibu Sarah bareng roh sing lanang wis ra ana, son ya tugale wis disunat. Mulane ndek sarungan. Son. Kang Son. Lagi bar sunat. Iki ya ndek mel disunati tugale. Gedel. Kok yo gedel tugale. Subhanallah bareng sing lanang wis entek sing wedok ijik mantuk. Rata-rata wong wedok niku do seneng salah. Ape awit zaman nduk ben ngono kuwi. Subhanallah. Akhiripun Ibu Sarah ngumumkan, para ibu-ibu semua, ayahnya sudah berada di rumah semua. Tolong pulang. Langsung disolati. Allahumma cara saiki, Allahumma sholli Muhammad. Bubar. Do dalan niku do mang-mang mau ya Allah, do malah Pak Anies do mulai ya. Ada rak dhek mlebu anger mlebu ilang lek gene. Dhek mlebu do i. Bareng toko mak assalamualaikum. Bareng lawang dibuka sing lanang aplang aplang. Ngonoane meci nang abang. Getin tok. Getih. Aduh makmu. Aduh gene Pak. Dipotol Nabi Ibrahim. Dipotol. Ya apa Pak sing motol sapa? Ya Nabi Ibrahim ngono diwut ngono kok. Kira krungu aku gemboran ora apa wong nyanyi komarun kok. Komarun kok ora krungu. Ya apa temenan pemaaf ya ora krungu aku Pak. Berarti potol kabeh. Munggo saiki wis ana grup RT ini seru wami. Piye bojomu potol? Piye bojomu Pak? Menar dadi foto potol kabeh. Bakdo niku dong ya Allah Nabi Ibrahim karo garwane udah dibenci kabeh. Wong sak kampung ora ana sing ora benci Nabi Ib. Dulunya ndok mben Gus nyunatno anake nyunati wong malah diwut. Dipisa Nabi Ibrahim dipisai wong pirang-pirang. Jare Nabi ra mikir. Nabi kok motoli bekakas. Nabi kok motoli bekakas. Lho waktu semono kan ra reti, nggih mboten? Tambah abu, amarga ra ana patira, ra ana obat sing cang, ngonoane abu blonyok. Sapundi? Wangsul. Ya Allah, ketemu nduk Jepara, saiki ketemu nduk mriki. Sehat iki? Aman iki? Kayak dalang dengan iki. Siap. Apa tadi? Seluruh kemarin kita bertemu di Jepara. Alhamdulillah dipertemukan oleh Allah di sini. Alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Kesuang pirang-pirang niki Masya Allah. Abu kan gedelen kabeh mergo ora ana oh. Wong wedok kudu sinis kabeh. Sesak napa seminggu tambah abu. Ora ana wong sing lara Ibu Sarah ora ana. Ngira kowe pas ibune jenengan nyunatan jenengan iki tanggone do ngloroi ta Kak? Do ngloroi ya Kak, iko ngek amplop ngono Kak. Nggih mboten. Nggih, abine jenengan ya dikek amplop wong pirang. Nduk mben Nabi Ibrahim Kak ya diwuti wong pirang. Ora mikir sembarang kali. Bareng seminggu tambahan prana. Rong minggu ketok rada apik. Telung minggu rodok waras. Pak, tek koyok apik sih Pak. Tek koyok. Tapi dok ben kan orang ngono ya Kak. Ngono cucu ngono. Iki bujel. Tapi ketok gena. Koyok heleban. Alhamdulillah. Berarti ini urung sunat itu maskeran. Kan rak ketok. Bareng dicopot maskernya ketok genah. Subhanallah bareng sesasi pas waras ketok api. Pak dek koyo api ngono sih Pak. Akhirnya bareng api wong biasane ora ngono kok malengo.
Dicacak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Seluruh wanita waktu itu merasa gembira berdawo, saking senenge ku guyah. Langsung isuke ku langsung ngejak sowan rene Nabi Ib. Ana sing gawa gedhang, ana sing gawa iwak, ana sing gawa kangkung, ana sing gawa wedhus, ana sing gawa ayam, saking senenge sowan rene Nabi Ib. Mulane wong saiki anggere nyunatno anake mesti do diteri wong pirang. Ana sing ngetri ged, ana sing ngetri gu, ana sing ngetri roh, raka ana sing ngetri roh. Sembarang kali do ngetri padha karo zaman Nabi, zamanipun Nabi Ibrahim alaihi alhamdulillah. Bareng ngono Kang do seneng alhamdulillah. Lho Ibu Saro kaget wonten apa Bu? Mboten, Bu Saro mantap. Mam. Mantap. Monggo Bu Saro kersane tambah mantap dipotol malih. Potol malah puges ya, Kak. Ora sida dipuges. Entek adul. Iku lho perjuanganipun Nabi Ibrahim alaihi salam di dalam menjalankan program yang diprogramkan oleh Allah Subhanahu. Makanipun mugi-mugi mawon, anggenipun hitan Gus Aufa niki betul-betul melaksanakan sebuah kewajiban. Panjenenganipun Gus Imran melaksanakan kewajiban seorang ayah menyempurnakan keislaman putranipun, memuliakan putranipun. Mugi-mugi Gus Imran masuk di dalam hadis Nabi, akrimu auladakum akramallahu yaumal qiyamah, mulyakno anakmu, senengno anakmu, termasuk kados ngenten iki kan keseneng sih ya. Sunatmu sik didatengi wong pirang-pirang, Habib pirang, kiai pirang, dongane wong pirang, son iki biasane nek omah ya digoreng omahmu Kak. Nggih mboten. Son iki biasane ra tau sarungan iki kene sarungan. Perkara ngormati sampean khitan. Muga-muga dongane wong sakathah ngeten iki. Muga-muga Gus Aufa nanti akan menjadi anak yang baik dan orang tuanya dijamin oleh Nabi. Mulyakno nyenengno anak induk donya bakal disenengno Gusti Allah do akhirat nantinya. Amin Allahumma, amin Allahumma. Muhammadun Muhammadun basyarullah kal basyari. Dumadang kru syuting kameramen GN. Lu serba GN ya. Iki anak wedok-wedok iki GN.
GM napa niku? Gandrung mania. Oh ngaden. Ora gawene M. Tapi wong wedok-wedok lek dikai M iku alhamdulillah. Wong wedok iku anggere dadi kai M berarti JN 6. Wong wedok kowe wis ra M berarti tu tuwa, cara mantor tuwa ora patek ditap oline. Amarga ora kena digawe tari. Mantor tuwa lek ora ditap lek ge ngopo? Wong digas ya mau kemeluk. Nek jek nom kan lek bar ditap kan kemak gereng. Alhamdulillah. Tapi rata-rata wong wedok ku glueh. Meneh nek poso-poso kok M, meh maghrib M. Ngono kula ngomongi sing ora-ora bareko-reko. Meh maghrib malah M. Lah, mau nyauri aku. Lewong M nek mau nyauri lek kepisiyu. Malah kerak dikai M terus malah rekoso, nggih mboten. Nek untu bilamil nek sing lanang cerak dikai M kan. Amarga nek kowe M bingung no sopteke piye. Lho yo bayangno kan. Entek nggih soptek piye deloki. Masa contong koyo masker ngono kuwi. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Dumateng sedaya ingkang hadir ingkang tansah kula utamakaken syukur alhamdulillah. Monggo kita aturaken dumateng Allah, selawat salam kita aturaken dumateng Rasulullah. Muga-muga jenengan kula sedaya angsal barokahipun Nabi pada kesempatan malam hari ini. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi nate dawuh, adibu auladakum ala salasihi salim. Didien anakmu telung perkara, maka anak kalian akan menjadi anak yang soleh, salihah. Amin Allahumma. Jenengan sing jik nom-nom, bapak saya belum menikah, masa saya berpikir anak? Bapak saya sudah menikah tapi belum hamil, masa saya memikirkan anak? Kamu harus tahu, Nabi Ibrahim alaihi salam jauh sebelum beliau menikah, jauh sebelum beliau memiliki istri yang hamil, yang dimohonkan Nabi Musa satu berdawah, Rabbi habli minasoh. Beliau tidak meminta rumah mewah, beliau tidak meminta mobil mewah, tapi yang beliau minta harta yang paling berharga yang ada di alam dunia, napa niku? Anak yang soleh. Makanya malam hari ini Gus Imran beserta istri tercintanya, ketika putra tercinta Gus Aufa berkhitan, maka diadakan maulid seperti ini, diadakan pengajian seperti ini, supaya napa? Supaya Gus Aufa untuk dungane wong pirang-pirang dadi putra sing saleh. Karena jenengan kudune paham, satu anak yang soleh mampu menghantarkan kedua orang tuanya masuk ke gerbang pintu surgane Allah. Amin Allahumma. Satu anak yang soleh mampu memadamkan api neraka. Amin Allahumma. Makanipun harapanipun kula sedaya, harapanipun Gus Imran satu, anak-anaknya menjadi anak yang soleh supaya mampu membawa Gus Imran dan istrinya menuju surga. Mengolawangi dijawe sage kanggo sapa? Dadi swarga niku kanggo sapa? Ngateno ya mleb, sumini ya mleb, paidi ya mleb, jumaina ya mleb, ngateman ya mleb. Semua orang ada peluang masuk. Sing kuat imani lan becik amale rikala urip ana dunyane tareses. Ayo lah. Lha kepiye ta?
malah dia malah bingung gue. Tarik sih langsung dia ngono lah. Malah dong membawa malah gugup. Ya Imam Ar-Rus, ya Sanadi. Salihah kudune dididik tigang per setunggal dikenal no napa perawu adibu alaudakum ala salasihi salin satu hubbi nabiikum seneng no anakmu renggone kanjeng insyaallah Gus Aufa yo selawat-selawat wis koyo paham kira Gus ki kenal Nabi Muhammad sih Gus nabimu sapa Gus Nabi Muhammad lahirnya ten putih Gus Mekah, hijrah itu mesti guys. Tak kira perlu dadi. Salu ala Nabi Muhammad. Gebeden, lu kenal lo kanjeng Nabi. Luwe-luwe kanjeng Nabi niku lahir di bulan Ap, tanggal 20 April 571. Mulane Mbah Kiai Haji Maimun Zubair radhiyallahu anhu beliau ngendikaaken sapa wonge sing bulan April duwe dhuwit bakal di dhuwit terus selama satu tahun. Mulane iki engko kene ra nyekel dhuwit utang. Semana yen ana engko balekno sok Mei. Pokoke Maret nyekel mulane Gus Imron pinter digawe bulan Ap la duwe du pokoke anggere di duit bulan April sak teruse bakal di duit. Oke lho mulane saiki kowe lek kepengin do sukses pokoke anggere April duwe anggere di duit pokoke sak teruse di duit terus amin Allahumma seneng karo kanjeng nomor loro seneng no anakmu wa ahli baitihi seneng no anakmu karo keluargane kanjeng. Lah niki mau sing tak critakno api. Abdullah Basyaudan ini menjadi wali gara-gara napa? Seneng karo putune kanjeng, seneng karo para habaib. Menghormati Habib yang alim. Jenengan kok iso ngormati Habib sing alim-alim biasa.
Tapi kok jenengan iso ngormati Habib sing ora alim? Wong jenenge Habib iku ya menungso. Kadang-kadang ya iso salah. Nggih, mboten? Kok jenengan iso ngormati Habib sing ora alim? Bi hormati, karena di dalam diri Habaib ada darah Rasulullah, maka jenengan termasuk golongan menungso sing luar. Bu. Bu. Jenengan di bojo demenakno, jenengan hormat karo bojo ra teko biasa sih. Sing paling luar biasa iku nek bojomu leketek tak. Dableke ra mekakat, dableke ra mufakat, tapi jenengan dadi wong wedok ijik mamula hur. Iku jenenge wong wedok luar. Tapi ora usah kowe bercita-cita menjadi wanita luar biasa. Mumet sirahmu. Mumet, gimana? Niki, iki wekdal niku Gus Auwa, Syekh Abdullah Basyaudan iki wis dadi kiai gedhe. Ujug-ujug niku bengi-bengi niku ana tamu Habib. Assalamualaikum. Waalaikum. Habibe numpak jaran, ben urung ana Alphard, ben urung ana Innova, Kang. Anane jaran. Bareng ngono Syekh Abdullah Basyaudan mempersilakan masuk. Monggo Bib, monggo pinara. Dihormati. Pokno gawekno kopi, bar gawekno kopi digawekno daharan, bar digawekno daharan dipokno buah bu. Bareng ngono Abdullah Basyaudan, Kang. Takon karo Habib niki, Habib. Jenengan ngersakno tak pijeti, Bib. Si sing kesel mboten kula, yi sing kesel jarane kula. Nek jenengan kepengen mijeti, jarane kula mau jenengan pijeti. Muga jenengan sing kon mijeti jaran anyar ngamuk-ngamuk ku. Reko-reko si Bib. Mosok jaran dipijeti, ngatemi ngono ya. Kon mijeti dimek-mek jaran. Dimek berhubung Syekh Abdullah Basyaudan niki wonge ikhlas, jaran dipijeti ndrok, Kang. Ora ikhlas disepak, Kang. Semplang heeh. Dise setelah selesai mijiti jaran, beliau wudu, bar wudu terus sare. Bareng sare beliau bermimpi bertemu Nabi. Alhamdulillah. Subhanallah. Wong nek ngipi kepethuk Kanjeng Nabi bejo-bejone tiyang, amin Allahumma. Mar'a wajhaka yas'ad. Setiap orang yang melihat wajah suci Rasulullah akan menjadi orang yang beruntung, amin Allahumma. Yang punya masalah melihat wajah Nabi masalahnya akan sirna, amin Allahumma. Wong rak genah petuk Kanjeng Nabi dadi gen. Wong ahli maksiat petuk Kanjeng Nabi dadi ahli taat, amin Allahumma. Makane harapan siapapun pasti kepengen weruh wajahe Kanjeng. Muga-muga jenengan kula walaupun tidak pernah bertemu Nabi, tapi semoga saja sebelum kita meninggal, sebelum kita meninggal diizinkan oleh Allah melihat wajah suci Rasulullah, amin Allahumma. Sebelum kita meninggal dunia ditakdirkan oleh Allah melihat wajah suci Rasulullah, amin Allahumma. Melihat wajah suci Rasulullah adalah satu kehormatan. Melihat wajah suci Rasulullah adalah sebuah penghargaan yang tidak ada duanya. Syekh Abdullah Basyaudan mimpi bertemu Nabi. Alhamdulillah. Kita melihat wong wedok-wedok wedelok al gugup kok. Bu. Kedelok film al ke gugup tau nak. Saking gugupe ibu-ibu dhek delok sinetron Ikatan Cinta pas waya al nyambung kok gugup petok al sing lanang-lanang gugup nek ro andin. Gimeten. Bagaimana kalau kita ditakdirkan untuk melihat wajah yang sempurna yaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi. Alangkah indahnya hidup andai dapat ku tatap wajahmu, minta dong pasti menangis.
air mataku karena pancaran wajahmu kan pasti mengalir air mataku karena pancaran ketenanganmu. Ya Rasulullah, ya Habibullah, pernah ditatap wajahmu. Nabi Muhammad. Abdullah Basaudan ngimpi kepethuk Kanjeng. Ya Abdullah, dalam ya Rasulullah, aku senang karena engkau melihat cucuku, engkau merasa senang dan engkau bahagia. Engkau kedatangan cucuku, engkau merasa bahagia. Alhamdulillah abahmu Gus Imron senang pora nalika kerawan Habib-Habib. Senang sih. Sik Gus Imron sik riwa-riwi saking seneng. Habib Wangsul Tutno, Habib Rauh Tutno, gimana? Saking senengnya, kue saking senengnya Gus, kayak saya gak turu-turu sih. Padahal kayak ngerasa no manuk meloro sih. Orang loro, sunatnya pun dangu. No Jumat, Jumat itu, no jatahnya cek loro. Tapi besok orang, berarti langsung garing, nyerak gede lah. Sallu ala Nabi Muhammad. Du barakallah. Amin Allahumma. Mimpi ketua Kanjeng Nabi. Akhirnya apa Gus Aufa? Syekh Abdullah Basaudan dingendikani Kanjeng Nabi, ya Abdullah, karena engkau melihat cucuku, melihat Habib, engkau menghormati Habib karena menghormati diriku. Engkau sampai hormati karo Habib karena melihat diriku. Kowe sik dikongkon mijeti jarane Habib ya mamula mbek pi. Mulane hari ini, malam hari ini, wahai Abdullah, engkau melewati ribuan makom kewalian. Alhamdulillah. Dadi wa amarga seneng karo Habib. Muga-muga gandrung Nabi, walaupun kula jenengan banyak salah, banyak maksiat, gandrung mania, walaupun banyak salah, banyak maksiat, semoga ketika kita di akhir hayatnya, walaupun semenit saja, setengah menit saja, setengah detik saja, bisa bertemu Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi Abdullah Basaudan, dadi wali gede gara-gara mijeti jarane siapa? Habib. Alhamdulillah. Subhanallah wakdal niku. Akhirnya ngeten kan. Bar sholat subuh, jamaah subuh diceritakno. Habib, alhamdulillah Habib, kula nek dalu bakdo mijeti jarane jenengan, kula ngipi petuk Kanjeng. Habibe malah kaget. Subhanallah. Mosok iki? Ki nduk bengi ngipi petuk baku iki. Nggih, Bib, gara-gara mijeti jarane. Aku batinku malah guyon, malah jenengan mimpi petuk Kanjeng. Habibe akhirnya berubah haluan. Nek ngono aku ape temenanan. Aku ape temenanan ngaji. Supaya aku dadi wong sing genah. Habibnya belajar saestu. Akhirnya Habibe genah. Akhirnya belajar saestu. Akhirnya Habib ini dadi ulama besar di Yaman. Juga menjadi wali besar di Yaman. Alhamdulillah. Seneng karo keturunannya Kanjeng
Terakhir sayang, terakhir wong nek kepengen dana soleh soliha, didien anakmu Al-Qur. Gus Aufa ya sekolah TPQ. TPQ. Mpun hatam. TPQ mpun wisuda. Madrasah Gus. Dinia-dinia Gus. Wis ke sekolah Arab iku lho Gus. Kadan ya suwe rak mlebu rak nyen lali sih. Mencen prei kabeh, nggih mboten. Heeh, sekolah ya preh. Wong iki terbangamu murak jamur ngene nih. Teko mboten sih ya. Solo. Heh. Mbek maskeri. Waktu pas malih. Masa Allah gandrung Nabi gitu lah. Solo Nabi Muhammad. Wis sampe duka malah ngodang ati tak jeloki sisan kengko malah. Apa dungo sayang kebelet, kayak kudu pipis. Apa lebar aku deh? Apa lebar? Tuku sosis. Iki apa sih gede-gede mau marahin yang yong yang yong. Sallallahu Nabi Muhammad. Pokoknya seneng no anakmu regone Al-Qur. Al-Qur'an pun ya tiga niku jenengan didik seneng karo Kanjeng Nabi, seneng karo putra-putri ini, putra-putri ini Kanjeng Nabi, para habaib san syarifah. Nomor tiga seneng no Al-Qur. Semoga Gus Aufa menjadi anak yang soleh, amin Allahumma. Anak yang berbakti kepada Allah, amin Allahumma. Berbakti kepada Rasulullah, amin Allahumma. Berbakti kepada guru-gurunya, amin Allahumma. Berbakti kepada orang tuanya, amin Allahumma. Bocah-bocah sing ape nguyu ra sida muga-muga dadi anak saleha, amin Allahumma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman alhamdulillah ala kulli hal. Allahumma nawwir qulubana wa qalibana ma'al huda wa tuqa wal afaf wal muti ala dinil Islam. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa barakatan fil umri wa tulal umri wa sihatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa shahadatan inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa afan inda al hisab wa amana من الأذاب ونسيبا من الجنة وارزقنا نظرا إلى وجهك الكريم رحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا رب berikan kepada kami keberkahan ya Allah, berkah umur kami, berkah keluarga kami, berkah keturunan kami ya Allah. Ya Allah ya Rab, berikan kepada kami kesehatan untuk bertakwa, umur panjang untuk beribadah, rezeki yang luas halal barakah untuk bekal beribadah, berziarah Mekah Madinah, keturunan kami menjadi keturunan yang saleh salihah, dan apabila kami meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah, husnul khatimah. Allahumma barik fi a'marina wa fi auladina wa fi arzakina. Allahumma barik fi a'marina wa fi auladina wa fi arzakina. Allahumma barik fi a'marina wa fi auladina wa fi arzakina ya Allah ya Rasulullah. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa liwalidina wa liwalidina warhamhuma kama rabbahuna sigara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin bil ummi walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati wa nuri wa sirril fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين. صلاة التي نعبد عليه وقال مغلوب عليهم على الضالين. Demikian yang kami sampaikan, semoga bermanfaat, mendapat ridha Allah, mendapat ridha Rasulullah. Wabillahi taufiq wal hidayah, alafu minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.